Sugeng enjing para pemirsa kados pundi pawartosipun dinten menika sekelas warta marak sowan sak ngajining jenengan sedaya. Kata pawartos ingkang aktual tajem lan pinarsaya sampun kula sampaiaken kagem panjenengan sedaya. Kalian kula Bella Hairunisa menika pawartos jangkenipun. Sawise kedadian bencana alam banjir ing dina Rebo 20 Februari 2018 isuk padang, setitike ana 10 bapak-bapak lan 5 ibu-ibu warga desa Jagalan RT 4 Meranggen Demak sing rekoso amarga material omahe rusak lan ambruk. Sanajan ora ana korban jiwa, jero musibah kasebut kira-kira kerugian ditaksir kepala desa setempat duwe aji kurang luwih 10 yuta luwih. Para korban saiki ngarep-ngarep supaya perangkat desa setempat cepet turun tangan supaya korban-korban warga setempat entuk panggonan ungsian kang layak. Lan para warga ngarep-ngarep ben cepet ana penanganan infrastruktur panggon penguwawa lemah ning bantaran Kali Jagalan sing bludak. Miturut saksi salah siji korban, kondisi wektu iki nggawe dheweke lan warga liyane rumangsa kuwatir bakal kedadian sing padha pas cuaca ala bali kedadian. Akeh korban sing ngeluh bondo lan barang duwene entek kegawa arus amarga derese kali sing banjir. Dikuwatirke yen udan deres bali mudhun, Kali Jagalan bisa ngalami banjir gedhe meneh. Lan kanggo antisipasi hal kasebut, minimal kudu ana realisasi panangan TPT ning sadawa bantaran Kali Jagalan. Mekaten pawarta dinten menika, kula Bella Hairunisa ngaturaken menawi wonten kalepetan nyuwun pangapunten. Arum kuncara ning bangsa, nang aning luhuring budaya. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih, matur nuwun, sugeng enjing.